Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur sing banter Kang. Kok nek banter tak tak sawer. Sawer apa nggo duit po? Lho, udu. Apa sawer apa? Biasa. Kayak biasanya kan ya Kang ya. Dalange ra waras sindene koclok. Sing kentir penabuhe. Ngerti dalange ra waras sindene koclok kok ya ditabuhi. Tapi lek ngono ngelokne aku ra waras lho. Lah nggih napa mboten? Awak dhewe karo dalang iki sih ra waras dalange. Mergane ngomong dhewe sauri dhewe nangis guyu dhewe kabeh. Yen mula sliramu tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati. Nanging piye kabeh iki wis kepacu. Ibarat bubur bakal dadi sego. Dari Sempol kok Sempol Nagosari minta lagu Kijeng Mireng. Iya. Kijeng Mireng. Kijeng miring. Ucap pernah apa tulisannya nggak tahu. Ya Mbak Elisa dari Sempol Nogosari ya Pak. Ye. Sampun. Wow, enten sing ngersake anu Mbak. Ulo Tampar. Ulo Tampar monggo sinten ingkang di Mbak Diajeng Chandra Mulya. Mbak Diajeng. Sip. Men jumeneng Sugeng enjing Mbak Elisa. Iya, Mbak Diajeng. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Ya Allah. Jenengan nggih waras, Mbak? Aku sehat ning warase tak tinggal ngomah. Dadi rapati waras. Rapati waras. Lah, lah aja nek golek duwite ya ora waras ngono. ya kuwi sing marake duwite aku lir peto kuwi lho. tegese sindene do ora waras. Lah ngono ngelokne aku ora waras lho. Lah nggih napa mboten? Awak dhewe karo dalang iki sih ra waras dalange. Mergane ngomong dhewe sauri dhewe nangis guyu dhewe kabeh. Yen pancen aku ora waras, ngerti yen aku ora waras, ngerti dalang ora waras, kenapa sampean kok melu nyindeni? Berarti sing ora waras ora mung dalang tok, sindene ya melu ora waras. Lah dalange ra waras sindene koclok. Sing kentir penabuhe. Ngerti dalange ra waras sindene koclok kok ya ditabuhi. Tapi ya melu edan. Kentir. Berarti Pak Wiyono. Pak Wiyono. Pripun Pak Wiyono itu sangat bijaksana, enek wong ra waras dilumpukne dinehi dhuwit. Ya oke niki ngaturaken Ulo Tampar. Tampar. Nggih. Monggo Mbak Diajeng. Dikumpliti nok saka bawane. Ayo. Yo. Methik. Yo. sak pinten Kang Dar? Ngene lho mul. Sing anu sing banter Kang. Kok nek banter tak sawer. Siap. Tenan lho ya. Sawer apa nggo duit po? Lho, udu. Apa sawer apa? Biasa. Kayak biasanya kan ya Kang ya. Matik seri angkleng darama ana cerita tingkae ula kale
pilih nyinaga
Luar biasa. Pak Yoyo. Dalam. Sesuai janji kula. Napa? Bahwa nek Kang Dar gendere banter, kula sawer. Sepono. apa? Wah, elok. Lagi Ngene iki iki lho sinden ki modal. Sinden nyawer penabuh iki. Lah, Jan modal tenan iki. Biasane sinden ki golek saweran lah iki tak sawere, Pak. Ya. Wis ngono ae. Lah. Iki adek kresek ora apa-apa ya, Kang yo. Yo. Amin. Sul rawel wis nyemoni dalange wi jenenge nyemoni dalange. Lah kok saged, Mbak? Sinden wae gleleng nyo penabuh tak wae nyotes. gleleng apa gura kok patra gleleng. Monggo le entuk-entukan sekone jatilanmu ya. Amil ya. Amil lho. Matur nuwun Pak Yoyo. Hebat ya ngono nok. Wah, dan elok ngono iki jenenge. Sip. Wah, diatur. Mbak Birgita yo jumeneng ngancani Mbak Elisa ya. Kur yo. Nangis sajroning atiku. Kur. Bir. Jengkleke sak jengklengan 100. Bareng kan jaluki 100 ngalih. Siap bos nggih. Ayo. Sampe sing dhisik Mbak Elisa. Kula. Sing ning YouTube iki kerep sing nembang iki sampean karo Mbak Tatin. Ayo. Oke. Bawani nggih. Nggih. Ya nggih. Nyingkar nyingku Bir dibantu Mbak Yune. Ayo. Lingsem yen ke mutan. Ya Bir. Lingsem yen ke mutan. Aja sing lugu. Sing kaya Mbak Elisa. Kaya Mbak Tatin. Lingsem yen ke mutan. Dicepetne menanan. Lelampahan kang Lah sing nembang Mbak Tatin terus tresno tulus. Ya berdua terakhir. Tresno tulus nadyane engku bekas mara. Oke, sip. Yo, bukan ono Mbak Birgita. Yen li. Ayo. Yen liwat aku kelingan kebekae biyen tak geleren. Yo iya Ciko. Ning tegak kebak tulisan. Ciko. Warna abang pada isih
mampiro cahya aki ciku wek kopi Gimana caranya? Oh, ya tinggal diputer aja. Oh, diputer. Kayak segrup itu ya, dia. Oh, Sampai iya. bawah, sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Hei. Ayo. Pitik ngendok, ayo. Angel ya. Yang bisa nyambut tuti. Keahlian nyambut tuti itu. Lah tuti jangan nganti iso ngeber panggung barang kok. Kaya sumur bur kae kok. Ayo. Cedetan sakjroning. Hey. Makasih Birgita. Luar biasa elok. Luar biasa sinden-sinden Madangkarai top kabeh wis cantik-cantik. Skillnya bagus-bagus. Tur Madangkara niki nggih wiyogane ya trampil-trampil kabeh. Angkat topi. Napa, Pak? Ah, nggih. Derek. Makasih sik kuat Mbak Elisa, nggih. Niki mang pilih dhewe antarane mendem wedokan Sidorondo Mangku. Karo ya kuwi kok disensor lah. Karo Mister Mendem. Sampean milih sing endi yen Sidorondo utawa Mister Mendem utawa mendem wedokan tak duetke karo Mas Taslim. Aku nggak terlalu bisa ya, nggak hafal. Itu kan lagu zaman dulu. Lah itu Ya. aku belum pernah belajar. Oh, belum pernah ini ya? Oke. Oh, kalau gitu. Derek, nopo sama yang lain. Ya. Yo iki Mang, enak sing apa ora kowe? Mr. Mendem. Ngeten. Bisa, Bintang bisa. Apa? Ayo Mang kancane kuwi. Mbak Elisa kuwi nong. Mas Taslim Mbak sini Wina. Mas. Ayo. Iki ya kerep kolaborasi Mas Taslim karo Mbak Elisa. Selepe ngatasi ora Mas Taslim ngono jare. Ngene, Pak. Wah. Ayo Mas, kene Mas, minggah rene Mas. Sidorondo, salah siji. Ayo. Sidorondo ya. Oh, ngene. Lah nembang apik angger guneman. Ayo wit. Mula karo sing wedok ditapuki ya. Ayo. Mas Muhammad Taslim. Ini adalah vokalis pria tertampan di dunia.
Oke, sebelum ya. Ayo, oke. Siap, oke, Winong siap. Apa? Sap. Napa? Nyapa to sinden angger ngadeg dadak ngunjuk-unjukne nyapa lho. Mengke anu mlotro. Sing kenceng ben ora ngunjak-ngunjukne ngono ora. Nah, sing apik. Apa? Sidorondo mawon. Sidorondo. Waduh. Coba kaya ngapa? Spesial kangge keluarga besar saking Potronayan nggih. Oh, simbol Potronayan. Wah. Kita daerah dhewe pentas. Aku kulino ngeterke masalah. Iya. Oke, berpacu dalam melodi Sidorondo Jajos. Mula sliramu tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati ane sliramu digawe lara ora urung saiki ne winong dadi rondo. Biyen tak lamar ora gelem kok. Aku mau. Cewa to. Gelo to. Kabeh mau ora bisa tuli janjimu biyen aku sago ngenteni kowe lakaku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni randane. Kebujuan selawase Winong ceria. Mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora murung saiki winong dadi rondo.
biyen aku sago ngenteni ora kena prawane tak enteni randane sama kamu. Nakal tak buang kompor. Ya. Kijing miring. Ah, iki. Nggih. Kuwi pamundhut to Mbak ki Mbak? Nggih, wonten pamundhut kijing. Ayo. Kalih sinten? Mbak Tutik Tuti lover, to? Tutik lover. Ayo, Asik. coba. Pundi? Boyolali Solo. Poltronayan. Oh, Badronayan. Nggih. Nggih, sempon. Nggih. Ya, ya. Badronayan cedhake Ismayan. Ayo. Ya. Karo Semarian. Ayo. Nggih. Oke, kijing miring dipinangkani. Beres, Pak. Sempol. Mbak Triastuti kok gayan kaya ra kurungu nyapa to ngono ya. Ayo to. Aja jual mahal no senengane lah. Jaga image. Isuk-isukan 5.000 wae to, Mbak, rasa dhuwur-dhuwur. Yuk. Miring yuk. Ayo ya. Miring Tenang kita masih ya. Miring Mas. Saya pengen di piring kayak Mas ya, Mas. Atuh tuh atuh. Hei. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo kuning Mas, kanggo rebutan. Ayo Mas, aja ngono, aja ngono. Ayo Mas, mangga mireng Mas. Aku Mas, ayo Mas. Kijing miring, dina Selasa jumpa banyu nyokok rekoso Mas. Tutute tunyu alah-alah Mas. Aduh Mas. Mas. ayo ayo. Ngono Mas. Oh, ayo ayo. Kijing Mas. Neng isor watu, neng ranjeng kek Mas, orang batu. Awan-awan aja mangan nongko. Mangan rapi prawan ning ati lara Mas. Rapi sinden Mas pintar golek duit. Ayo yo. Duit. Jangan ngono Mas Mas. Duit. Iya Mas ya Mas. Nyawang balik Mas. Ora sesora. Dari mana ada tanya lintang Mas, dari sawah kekal, dari mana tanya cinta, dari mata turun
Ngene lho. Sampun Mas. Oh nganggo jenggleng mumbul. Oh mumbul iki caping gunung jenggleng niku. Nika kalau wingi pun mumbul ning nganti sepriki mboten medun-medun ya, Pak. Tambah ono Mbak ben saya mumbul. Elok, makasih. Mbak Elisa, biasanya kalau jenengan gabung dengan Madangkara itu sampai tancap kayen, namun pada malam hari ini berhubung kesehatan harus dijaga, saya mengizinkan jenengan untuk kundur ke Jogja. Makasih. Nah, terus sehat loh ya. Harus sehat. Siap. Masih banyak orang-orang yang nresnani karo sampean. Ya, siap, Awake kudu Pak. sehat dijogo. Siap sendikot. Masih banyak orang yang mencintai kamu ya. Termasuk Penggemar-penggemar itu loh. penggemar ya, terima kasih. Kalau saya itu kan sudah tua kayaknya. Rene sik salaman sik, ayo nggih kundur apa-apa. Kula nyuwun pangestu nggih Pak Cahyo, kula pokoknya untuk ke depan biar kita masih bisa berkolaborasi bersama. Jenengan nggih mugi-mugi sukses, C. Ala lebet undang aturan. Aku ora iso mbanyal kaya almarhum menungso aku yo ngene iki tok. Pun ngawet ngene Niki lho, iki. Bu. Bene gak apa-apa. Ben dhek bahagia. Iya. Ben sehat, ben awet Sehat. enom. Salaman karo Ya Kang yuk, ya.